Sugeng siang, kula Rianawati, guru SMA Negeri Sunggal Sewon. Kula badhe caos pirsa babagan patrap utawa subasita nalika siswa badhe wangsul. Sumangga dipun pirsani. Menika wau patrap lare-lare salin ingkang leres. Inggih menika salin ing palarapanipun para siswa. Jalaran salin ingkang leres lan bener wonten filosopinipun inggih menika sungkem dumateng Bapak utawa Ibu guru. Mekaten matur nuwun, sugeng siang.